nyaklan ning kalangnya naklar pandan mon jaratin mondarak konang surung sorotetan padang kasur lan pacaring murna mengga kono kasaring mongso katika ler sapating sun komiling anggolate hospita metemen kang parane medering tanah anon sekarang arsiki wilaheng awi kena mastu purama sidhem mawi kena mastu purama sidhem silat mring yuang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung nanging kula wis tumaksih lestantun lambang Buddha jinandur tutur katula tutulat mring rabdeng marap dewa kinardi tameng lalata mangja tekap wasanan gubita tawrengging pralambang matumba-tumba marma manggung panggung sang Parwengkata Sidebdyar dumat ing Bayang Purwa
Purwakaning kondol narik tuting basa dongeng kuna ngemusu rasa. Yen narasaya karaos mular jare wang rasa wani gruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani nurut jalma kang angil kaca. Jarwe wis aku jang carita bejo wis kagelar jroning pagelaran. Ya Gusti Satria mirsani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Tarum Nyawang Kartika wis kinurba kudrating kawasa. Sahari ratri anggedri bawana prawateking dosina gilur kumandi. Temadati petanganing dina sasi warsi mindu kang sarta abad. Rendung lantang karta mangkarta isin rambun toya Jawa patung krembah dadi padhang kudu walang atuga burana yang burun dadi pranonton pawicalan. Padhang tarwangan sinari sanggiwang renanging arsa murbawani jagat mungging jagat weton tuk munggup-munggup. Munggung kalungan begerabang mangang lamun kagsayan dilan-dilan to bumi. Saya dangu sumuruk sanggewang arka. Kados mebakanan kring abang esmu jenar kapur bawan sinari sanggewang basanta. Anemtu katon ijo ora-ora amangku gunung inggih biru maya-maya. Pucung gunung kin mulan kendanu kasira ing Prambancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makudha mega. Tan metawis tong usul ing kawula tasih dene warsa angupaya buka karep tegal sawahi. Anglur Suratana Wedhati sinam sendunan sindhinan mikul garuluku anggiring raja kayane. Sawanana piremagan sama rumangge. Sang Hyang Arkasa dangu saya inggil. Wis katon mula sinari jagat ing papan lor kidul wetan yang kulon. Sinari jagat kang samir bojodara bodojo arep kukuwung. Pranditatan wonten ing ngamadani kekuwung pandukuwaning Karang Kadempel. Ya padukaning Karang Tumaritis, ya aran padukaning Karang Kabulutan. Dados papan dunung Karang Pradisan kebawat keperintah mengkon negari. Ing Indra Prasta Dukunandi. Ananging wekdal sapunika dados kebawat keperintah negari ing Astina ya negari Jawastina. Pramila sang Kilurah Semar Badrana warsa sumuyut wonten kesaning Kalindra Kasta Sang Prabu Parikesedya Prabu Paripurnama. Duka wonten madyaning padukuhan Karang Kadempel katon beda yang padatan. Awit wonten ing mriku sapurnanira Sang Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Kalimataya lengser keprabon saking negari Ngamarta ugi lengser keprabon saking negari Ngastina. Sang Kilurah Semar Badranaya pun nyasakaken gedung olahraga serbaguna. Pramila dening Sang Kilurah Semar Badranaya kinarya rapat pertemuan wonten samadaning gedung. Pramila ngemuti kawontenan papan wonten ing Karang Kadempel nadyan kawontenan Karang Pradisan namung sampun kabangun kaya ta dene wadene Kutagara ingkang mapan wonten telenging negari ing Astina. Dadi katingal lampu ingkang tansah mantar-mantar amadangi dalan wonten ing Karang Pradisan wonten ing padukan Karang Kabulutan. Dalan-dalan ingkang sampun den aspal. Datan wonten dalan ingkang grunjal. Awit Genya Sang Prabu Parikesedya mandhegani keprabon negari Ngastina estu sembada ing karya. Tanggel jawab mring kawulanipun senajan to Nalindra taksih mudha tumaruna utawi saged den pestani Gen Z. Nanging kawonten-wonten madyaning padukan Karang Kabulutan tansah katon ayem tata titi yang tentrem. Sinaosa tasih kathah setunggaling para kawula ingkang boten remen kaliyan Nalindra ing Astina Sang Prabu Parikesedya. Tanasane kejawi namung turas-turasing Kurawa ingkang dereng modyar. Pramiling panganggah Sang Kilurah Semar Badrana rasa ambrasta angkara murka. Awit turasipun para almarhum Kurawa ingkang damel risak kawontenan praja negari Yawastina. Nanging dadosaken kaget polataning Sang Duda Manang Munung dupi nyumuru birawipun Warangkanata dalam negari Yawastina nggih Sang Urgana Patih Dwara tatan kantur nggih Sang
Arkyana-pati Danurwindo dadi mendonong sang Hyang Parawanakawan tanggaping gati sang Lurah Semar Badranarsa andang dumateng Praptanira para priagung nayakaning Mraja Negaring Astina wau. Mbel-gek-gek saduli tombel mel. Bagong. Ngapa, Pak? Iki mau ontran-ontrane sapa? Ontran-ontranku arep ngapa kowe? Sakile ndasku iki wis judhek. Judhek piye? Gagas kanan sing kaya mangkene. Piye to, Le? Oh, gareng iki mung bendinane mung ngeslot. Ngeslot entek-entekan rawurunga mung utang aku, cah. Ning ra ya ora sak pantese kaya ngene. Iki jejer sepisanan. Ala kae nek ora trima wae minggat to kono. Aku sing di omah to kon minggat. Oh iya. Sakit tanggo ngrem-remke pikir, Pak. Iya, iki mikrofonku kurang angkat iki. Iya, Diuntir sing tenanan, Truk. Iya. Wis tak pakane jangan lombok barang kok. Kok senengane ngilang-ilangke karo aku kaya ngono. Kowe para priagung wis rawuh, Pak. Iya. Tak bagekne rawuhe para bendara-ndara iki. Lah kok dadi janur gunung kadengaren. Sumengka pengawak bajara rawuhe para priagung-priagung. Saka negara Ngastina to, Le. Heeh. Nuwun sewu, Ndara. Ndara Patih Dwara kaliyan Ndara Patih Danurwindo. Karep anak apa piye? Damel kaget atine Semar Badranaya. Ning atase ming sak gubuke Semare kok dirawuhi para priagung-priagung. Kula ngaturaken pambagya Raharja Ndara Patih. Ya jagat pangestu karo wayah para jagat. Kiai Semar ya bombong sing tanpa upama arasaning sun ya tiase Patih Danurwindo Kyai. Nggonku mrepta sowan ning Pedhukan Karangkadempel. Wektu dina iki ana ngersane Kyai Badranaya. Nggih. Pambagya Raja wis tak tampa ora ana alangan swiji apa. Nggonku sowan ning Karangkadempel ora liwat aku ngaturke puja pangastawaku ngatura. Ana ngersaning Kyai Nayantaka, Kyai Semar. Nggih. Pun kula pundi mugi ndadosna jimat. Mboten langkung kaskecakna lenggah jeng ngandika Ndara Patih Dwara, Ndara Patih kekalih. Iya, Kyai. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karangkadempel. Nggih. Ndara Danurwindo. Sarawuh sampeyan kula ngaturaken asung masegan Manakrami Ndara. Kyai Semar Badranaya ya, Kyai. Nggonmu miji kelawan sowane Danurwindo wektu dina iki banget bombong rasaku nggonku nampa pambagyane Siwa Nayantaka ya Kyai Semar Badranaya. Ora liwat aku ngaturke sembahku tampanana. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Kula niki ming batur kok disembah. Lho. Batur kuwi pancen tata lahir nanging tata batin tanpa beda. Kyai Nayantaka kuwi ya dene pangijawantaing Sang Hyang Ismaya. Ngaten. Yo. Nggih, kula tampi dawa sami-sami dipun prayogaken nenggahipun Ndara. Kaya wis ora kurang prayoga Kyai Semar. Ndara Patih kekalih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana nala garing. Nananing nggih sampun sanget anggen kula pundi Ndara. Prayogaken nggihipun rawuh. Kaya wis ora kurang prayoga, kaya wis ora kurang prayoga nala garing. Aku arep mbagekke kok rada piye. Wong mau wis ketemu ning njaba, wong ya wis sempet
wedangan sempet ngopi nalikane briefing. Diprayogaken nggih Ndara kali. Petro iya. Kan mbageke ora Gong? Arep mbageke apa ora? Emoh. Lah piye? Aku lagi penak-penak mangan snack iki. Lho kok hubungane apa? Sambung rapete apa karo mbagek karo mangan snack? Engko nek mara-mara snackku diadahi kresek karo wong loro kuwi. Cilaka tak kurung sida mangan kamangka. Oh ngono. Ya sak ora-orane mbagekke. Wis engko wae, engko gampang ngono. Mau wis Ndara Danurwendra ki culika banget nek wonge. Ngopo e? Aku ngetokke jarum blek iki terus disaut. Sengit banget aku. Mula anggere ketemu dekne sing tak takoke ora kok kabare dekne ning kabare Pak Dene dekne. Oh. Ya ora kena kaya ngono iki senengane kono. Lah aku mangkel e. Kaya ora kaya melu wong anu kok kerep kok rumahsaku kok rokok kok njaluk kaya ngono. Nglarat-nglaratke pamor. Ya wis ora apa-apa ya ora sandep memeng kaya ngono kuwi. Jagat dewa Bathara nuwun sewu Ndara. Damel kaget sutaning manahipun Nayantaka. Kula nampi rawipun Ndara kalih. Enten napa? Kyai Semar, wonten timbalan. Blakasuta plakutang terus terang ingkang sepisan sumanku ana ing Karangkadempel. Ya wektu dina iki ingkang wis kabangun ana ing sakmburine pendopo iki wujud gedung olahraga serbaguna, Kyai. Ha nggih. Ha niki le yasake ingkang rayi nggih sinuwun Prabu Parikesit. Iya. Pripun? Ingkang sepisan aku tetinjo marang karajane Kyai Semar Badranaya. Sak kadang kadehan sak kula wangsa ana ing Karangkadempel ya ing Karangkabulutan. Ha nggih. Dungkap angka 2 Blakasuta aku nampa dawuh sinuwun Prabu Parikesit kalamun aku kudu prapta ning Karangkadempel. Wong sing rembug sinuwun Prabu Parikesit bakal anyendu kelawan Kyai Semar merga wis ana 7 sasi utawa Sabta Candra genep wektu dina iki Kyai Semar ora prapta ning Prajanegara Ngastina ora netepi marang kewajiban. Mula kang saka kuwi sinuwun Prabu Parikesit banget nggone mbutake kelawan Kyai Semar. Ngono ya Ki. Mula praptaku iki aku mung janjane mung arep nanjeke, sartane aku arep anyendu kelawan Kyai Semar Badranaya. Janjane ana apa? Kok Kyai Nayantaka ora prapta ning Prajanegara Ngastina suwene 7 sasi, Kyai. Anjrah ingkang puspita rum kasilireng samirana mrek sekar kadung ngas kandhana mangeh araras ratnaning driya nuwun pangapunten Ndara amit sewu
Ambek bilih kula 7 sasi jerone Sabta Candra. Genep dinten niki kula mboten sewanteng Praja Negara Ngastina. Nek kula matur sampun ngantos kaduk ati kajeron penampinipun Ndorapati Diwara. Babar pisan tak suwun supaya ngendika Kyai Semar. Ha nggih. Ngaten nggih Ndara. Jerone kula mboten sowan 7 sasi. Kula bolos. Mboten tumut pasewakan teng Praja Negara Ngastina niki merga sepisan pikiran kula cuntel, ati kula bunek. Niku sing sepisan. Wonten ing ping pindho cunteling pikir buneking manah niki wau dipun sababaken awit kawula kula niki teng Karang Kadempel niki niki kaya wis owah gingsir ketitik kathah nggih mboten kathah janjane ming wong 5 nek kula itung niku Semar duwe gegayuhan napa-napa kok rumangsa kula kok padha ora gathuk. Rumangsa kula kok padha ora mathuk. Lho, lire piye Kyai? Lire piye Kyai Semar? Ngaten Ndara Danurwindo sekedhap. Pun enten 7 sasi niki malah kepara punjul saking wektu 7 sasi kula niku ngrasake kawontenan kawula niki padha ngresah. Liripun bubrah. Penemu siji lan sijine padha mboten gathuk. Luwih-luwih kula ajeng ngawontenaken perkumpulan rapat ndalu niki. Sing karep kawula niku ajeng kula tanting. Kira-kira isih sagu mapan ning Karang Kadempel apa ora? Kira-kira isih sagu diayomi karo Semar napa mboten? Kula meng ajeng nanting nek sekirane do mboten sagu mboten napa-napa mengke kula aturi supayane pindah kakak teng negari Ngastina merga nuwun sewu kula niki ya ngrumangsani Semar niku najan to mapane teng Karang Pradisan ning teng Karang Kadempel niki pun enten lowongan pekerjaan liripun arep ming teng tengah desa nggih enten gawean teng mriki niku nggih enten setunggal kalih gawean perusahaane anak kula genjik niki. Sing iso ya mboten ketang sekedhik iso nguripi para kawula. Ya pancen bayaran kula sithik. Malah kula niku nampa crita di antara wong 5 niku wangsul kerja saking gaweane anak kula ndower niki enten sing buka amplop terus nangis merga ora padha karo sing dikarepke. Niku Ndara. Pikiran sing kaya ngeten iki kula susah. Pikiran sing ngoten niki kula niku judheg. Luwih-luwih niki pun ajeng pilihan. Ngaten? Iya. Teng negara Ngastina niku rak saben-saben papan niku rak wonten sing jenenge kadipaten. Ngaten lho. Ajeng pilihan adipati niki kawula Karang Kadempel nggih ming wong 5 niku janjane mboten enten liyane. Ming menungsa 5 niku ajeng diluruske, ajeng dipenerke do sageleme dhewe, do ora gelem nyawiji. Pripun nek kaya ngoten niku coba? Mula ancas kula mboten sewanteng negara Ngastina niku mboten kok kula wegah, mboten kok kula males niku mboten. Ning kula nggagas kanan dusun kula men kaya ngeten, luwih-luwih kula nggagas kanan Praja Negara Ngastina. Coba napa kula mboten njedhot ndas kula mengke. Tur nek kula angsal blaka lho niki. Kula niku arep sewanteng negara Ngastina niku gemange pol. Gemange ngeja. Gemange ram kula niku ajeng sewanteng Praja Negara Ngastina. Sebab teng Praja Negara Ngastina niku sakniki nembe krasa, nembe enten lakon sing jenenge implan. Implan. Iki lho Le.
sandang pangan larang inflasi implan niku inflasi teng Prajanegara Ngastina ekonomine padha medhun teng Prajanegara Ngastina niku kanane ekonomine saya susah daya beline masyarakat niku angele pol anak kula Bagong niki ajeng setor produk pabrike teng negara Ngastina niku angele mboten karuan lho Ndara. Penyebabe nek kula ngrasa sareng kula pun sak pirembagan kali anak kula Petruk sing mudeng babakan teknologi. Teknologi apa to? Zaman saiki teknologi kok teknologi. Anak kula Petruk sing mudeng teknologi niku wau ngendikane ature Petruk niku penyebabe sakniki niku akeh sing do nindakake judi online. Niku sing sepisan. Utawa sing diwestani kolot. Niku sing nyebabke perputeraning dhuwit sing dienggo judi online. Saben-saben taune niku ngantos numpuk dadi 600 triliun coba mang bayangke. 600 triliun niku nek dingge ngaspal dalan teng Karangkadempel kandele niku 20 cm menenten. 600 triliun cobi mang penggalih. Nggo nyukupi kebutuhan diparingi duit ora nggo swadaya masyarakat, ora nggo nguripi kawula malah ming nggo ngeslot. Niku kula ya melu mikir, arep kula niki ming wong desa, arep kula ngrumangsani nek kula niki ming Panakawan niku sing sepisan. Ping pindhone sing marake kula ngrantes, sing dodolanan judi online niku mboten ming anak kula tokol niki niku mboten. Nika Nayaka Prajanegara Ngastina. Niku ya dhokeh sing ngeslot. Malah nuwun sewu lho niki. Mboten kok kula ngarani, mbok menawa sampean diantara sampean kekalih niki ya enten sing ngeslot. Aku Kyai, lah rak tenan to. Aku mburu skater. Kaya ngoten niku larangane ngagama dipenging kalih negara. Lah kok sampean nekat. Wah. Pendak-pendak pasewakan ki sing dirembuk ming marake nglangut. Mula kanggo cegalek aku yo nindakake sing kaya ngono kuwi. Mboten angsal, mboten angsal. Kaya ngoten niku dadi bangun. Mula ancas kula kok mboten sewanteng Prajanegara Ngastina iku mboten mergo kula males utawa mboten ateges kula mbolos niku babar pisan mboten ning pancen enten sebabe. Sebabe nggih sing kula aturke niku siji kanane para kawula niku enten menungsa 5 cacahe sing mboten sarujuk kalih Semar. Ping pindhone nggih niku wau ekonomi teng Prajanegara Ngastina sakniki pun rusak Ndara.
permana remang waswanya ngambrangan kadhe karenaning kas awasiyaning maraga malagong tumireng sang gandrung samar pamoreng sukma sinukmaya winaja ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana sewu Ndara Patih Dwara. Piye Kyai Semar? Paripaksa oleh kula pirsak pirembagan kalian sampeyan dipun sigeg riyin. Ya ora dadi ngopo. Jernyatane iki Kyai Semar Badranaya nampa dawuh, nampa daya. Yen tak sawang iki ingkang rawuh Nalindra saka tatang sabrang Kyai Semar. Nggih. Nyuwun pangapunten kula tak ndangu kalih praptane Nalindra niki riyen. Iya Kyai. Nggih. Nuwun sewu Kisana. Sampun ngantos kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanu. Paduka menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Iya jagat Pangestu-ngara. Wayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Ora mengkoto dhisik. Pakde. Aku tak takon karo sampeyan, Pakde. Nggonku prapta ning salah sawijining gedung. Wah, lah iki tak sawang kok gedung olahraga serbaguna. Nanging kok di keramik iki le main voli nang kene apa ora keplere-plere. Karang nggih gedung modern. Oh ngono. Nggih. Ora aku tak takon karo sampeyan. Daleme Kyai Semar Badranaya kuwi ngendi? Paduka nanjaken dalemipun Semar, griyane Semar. Ha nggih mriki niki gubuke Semar. Lho. Kene iki omahe Semar. Ha nggih. Terus Semare ana ngendi? Lah niki. Niki Semar, kaya ngeten niki Semar. Walah dalah. Ya jagat Pangestu-ngara ayah loro jagat. Ora ngira babar pisan jebul nggonku kalangan Malaya ngidri jagat prasasat kaya dene ngenteni sreming malmu gabus kumambanging watu ireng. Aku iso ketemu karo sing jenenge Kyai Semar Badranaya. Lah dalah. Yo, Kyai Semar yo. Nuwun sewu. Menika paduka menika rawuh teng mriki.
Dika menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Mengko sike sadurunge aku nepungke kelawan sing dadi jejuluk ingsun, aku tak takon apa ning Karang Kadempel ki kira-kira ora ana kipas? Nggih wonten, wonten. Genjik ya ngapa kowe? Ngapa to, Pak? Menyenuk eneng kono. Aku video call. Kipase Cawisna Nalendra iki wis kula. Lah nek ngene iki rak silir. Nggih ngapunten kanan desa nggih ngeten iki. Ya Semar ora dadi ngopo? Nggih. Lajeng kula tak nyuwun dawuh paduka menika Nalendra saking pundi? Tepungke Kyai Semar. Ya ingsun iki Nalendra ing Trembelo Suket. Jejulukku Prabu Dewa Suharjo. Prabu Dewa Suharjo. Ya, Nalindring Trembelo Suket. Prabu Dewa Suharjo. Dasar kepara nyata Semar. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Sing mapan ning mburiku iki sapa? Satriya bagus nanging nganggo ngrasuk busana kepatihan. Ha nggih niku Patih Ngastina. Niku Ndara Patih Dwara. Wah, lah ya iki to. Nggonku sowan ning ngarsane Kyai Semar Badranaya malah aku ketemu karo Nayakaning Praja Negara Ngastina ingkang saiki diasta kebawat keperintahe dening Nalendra Muda ya kuwi Sirun Prabu Parikesit. Ha nggih, nggih. Semar, wonten dawuh. Kawuning ana Semar. Yen tak aku mbok keparengake bloko ning kene aku mau ngarep matur ngarsane Kyai Semar Badranaya. Kalamun to sowan kowe ingkang sepisan tetinjo marang karajanmu sak kulawargamu. Aku ora pangling sing lungguh nang mburimu kuwi sing jenenge Nala Garing. Sing lingguh nang mburimu sing ndeprok kuwi anakmu sing jenenge waduh lali nek aku. Sapa ayo? Ah. Lho. Lah iki Ponokawan Bagong. Ah nggih kula Ponokawan Bagong. Ya terus ora pangling sing lungguh ning mburiku kae sing awake dhuwur gedhe gagah kae Kyai Petruk Kantong Bolong. Ha nggih niku anak-anak kula. Ya Semar, kuwi sing pisan aku tetinjo marang karajane kowe sak kulawargamu. Ndungkap monggo windu. Semar, kondange akeh nyebutake, kondange akeh padha mbiya warakake. Yen to Kyai Semar Badranaya kuwi jimat sing bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Ngerti ya Semar? Negaraku ke Taman Pagebluk. Pripun? Negaraku ke Taman Pagebluk. Kamangka aku wis ora kurang-kurang. Nggonku ngrawake Brahmana winase 1000 Sukata miyang para nimpuna. Kinarya nambak kaning praja negaraku ing Trembelo Suket wondene kakarwi Gardatan Antuk Karya. Mula aku bingung, aku cuntel. Tumuli aku pikantuk kabar, ya aku taren karo sesepuh praja negara Trembelo Suket. Aku kinen sowan ning Karang Kadempel. Mula praptaku iki aku arep mboyong karo kowe. Arep tak boyong negaraku ing Trembelo Suket. Gelem ya Semar, gelem. Ora ketang 3 dina kowe nginep ning negaraku. Kepiye wae carane mongen kawulaku supaya aja nganti ingkang padha bentak sirah. Mergo ngene. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk padha modar. Kuwi akeh banget kawulaku sing kaya mangkono kanane. Ya disababake mergo larang udan, larang sandang sartane larang pangan ana ing praja negaraku ing Trembelo Suket. Mula Semar gandeng kondange ngakeh nyebutake kowe kuwi wong sing pinter. Kowe kuwi najan to derajatmu Ponokawan, najan to derajatmu kuwi batur, ning kowe iki wong sing iso ngayomi marang kawula sak praja negara. Ngono ya Semar. Aku ki wis maca sejarahmu wis tak waca kabeh. Wiwit zaman Ramayana, kowe nderekake Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya nganti wektu dina iki jaman Madya, kowe nderekake Sinuwun Prabu Parikesit. Kowe iki tansah andum katentreman, kowe tansah andum kamulyan. Mula aku kepengin aku meri karo wong-wong sing wis mbok omong. Aku kepengin supayane kawula ning negaraku ki mongen Semar. Nuwun sewu lho Sinuwun. Sinuwun Prabu Dewa Suharjo. Piye? Nayantaka piye? Mboten kateges kula menika awel.
Boten kateges kula nglencati dawuhipun Sinuwun Prabu Dewa Suharja ing Trembelo Suket nanging kawuningana. Dinten iki kula nggih nembe repot. Lho. Kowe lagi repot? Nggih merga niki lho. Para rawuh niki mbutuhke sowane Semar teng negara Ngastina. Ping pindhone Semar niku nembe ajeng miwiti mbangun desa. Kula ajeng mbangun miturute para kawula. Merga papan teng Karang Kadempel niki pun endah, pun kepenak dinggeni. Ning enten menungsa 5 sing ajeng kula dandani pakartine, enten menungsa cacahe gangsal sing ajeng kula bangun mentale. Nek kira-kira mengke isih isa kula dandani nggih mengke bakal semulur nggenipun mapan wonten ing Karang Kadempel wonten Prajanegari Ngastina. Ning menawi mboten kenging kula dandani nggih paripaksa kula cutat mawon. Pramila kula nuwun sewu, kula dereng saged ngaturaken katerangan, kula dereng saged caos atur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Dewa Suharja. Besok napa lek kula ajeng rampung nggon kula mbangun desa, kula dereng ngertos. Lho sinuwun. Jaja muntap duka. Yaya sinibe netra kocek ngontal arandir. Yen sinaben mring sagedeng. Wala ta jagat pangestu wayah pura jagat. Semar, kula wonten dawuh. Ora pati ndugamana Semar. Suwanku iki apik-apik ana ngersamu. Aku mbutuhake karo kowe, lah kok malah ngeboti karo para tamu-tamumu. Kowe ngeboti karo dayoh-dayohmu ora ngeboti kawulaku. Apa kira-kira nggone Sinuwun Prabu Marekesen mbutuhke karo kowe ning Prajanegara Ngastina kuwi apa kira-kira wigatine penting? Apa kira-kira negara Ngastina kuwi taman pageblok? Apa kira-kira negara Ngastina kuwi taman krepotan? Apa negara Ngastina kira-kira ke taman bebendu lan rubeda? Lah kok nganti semono nggonmu ngeboti karo Nalendra Ngastina. Semar apa kowe ra mesake? Apa kowe mesake karo kanan Prajanegara Trembel Suket? Kawulane padha melet-melet kaya mangkono kanane merga kowe ora nggatekke karo kawulaku Semar. Kula wonten dawuh tanah Jawa niku papane wong unggah-ungguh, papane wong sing duweni tata tramsila mboten pantes nek sampean bengok-bengok. Piye? Mboten pantes nek panjenengan bengok-bengok. Aku njaluk karo kowe srana alus, kowe ora iso. Paripaksa aku kudu ngruda paripaksa karo kowe. Nuwun sewu wong Semar niku anane ming nrima. Kula ajeng diruda paksa pripun kemawon kula namung manut. Oh. Tak obong Karang Kadempel Semar. Bagong kowe arep ngopo? Iki wis jaman madya to le aja gawe kisruh. Jaman madya arep tak tentremke, Pak. Saurunge para Pandhawa padha mokswa. Luwih dhisik berduak kaya ngene karo tak singkirke. Ngati-ati kuwi Ratu Digdaya. Digdaya isih kalah Digdaya karo Bagong nek wis ngombe pil. Prabu Dewa Suharja. Ponokawan Bagong. Heeh. Anu nggih. Lho sajak kowe maju. Melirik matamu kuwi. Iki kaya ngene iki sing marake cuntel atine Bagong iki kaya ngene iki. Rumangsaku kok. Jaman Prabu Parikesit ku kudune wis tentrem kaya isih ketekan menungsa kaya ngene. Kowe arep ngopo? Nah aku ndelok rekaman ning YouTube kae. Kowe iki mendak-mendak methuke karo Dayo mesti karo arep nrimake. Arep ora nrimake karo ature Dayo sing prapta ning wewengkonmu ya ning omahmu iki. Pancen nggih. Mula niki mbangane kula ming bolan baleni atur ping seteng goweng nek sampean tesih kenging kula prenggake becik. Nggih sampean mangalah mawon. Bapak niku lho. Bapak niku mboten sandatas sampean ngetokke sesumbaran sesongaran kaya ngono. Bapak niku ajeng sampean boyong mang boyong. Nek kirane bapak rada mrengkel, bapak mang jagal cara dene sapi. Bapak niku ming manut. Dengkulmu yo an.
Iki tak belakne kok malah ora. Apa sampean gelem karangka jempel kobong diobong karo menungsa iki? Mongko kaya-kayake njaba wis sangu bensin akeh banget, Pak. Nuwun sewu, kula mboten trima. Tantrimamu piye ngono kawan? Nek sampean iku ngrasani pring ngapus men. Nek sampean ngrasani dusune Bagong. Dusune Bagong ajeng sampean obong, kula mboten masalah, kula mboten apa-napa. Wong nika niku omahe bojo kula. Wong nika niku daerahe bojo kula, kepepete bojo kula mudhar mergo sampean obong daerahe, kula iso golek melih. Ngoten. Neng janji sampean wis ngembet nama Karangka Dempel nuwun sewu, sampean kudu ngadepi Ndan Ramil Bagong. Arep ngapa sampean? Kula elek-elek ngeten kula niki S1. Lho, S1 piye? S1 mawon nek S2 mengko ndak pilek. Arep ndagel kowe, ndagel dasmu kowe. Aku ora wedi karo diapuranmu. Wong kowe iki mung anak Semar. Ora wurung kowe engko nek wis dadi pasulayan karo aku ora wurung mung ngejok-jokne putu-putu Pandhawa. Weh, ngawur. Ya jane cenan. Ning saora-orane aku wani ngadepi sampean Mas. Wis saiki ngene wae mbangane repot. Yo ning polsek yo. Lho arep ngopo? Tak pistol telakmu. Lho. Wani karo Prabu Dewa Suwarjo. Apamu sing tak wedeni? Lho lena pangindang tebat damai margane matimu. Singa lena pramteng lalis ora minggat tak idoni klomo kabeh raimu. Wah, metu jaba ngono kae. Lenggah. Dados pasulayan to. Ndara nyuwun pangapunten cen anak kula genjik niku cen. Wiwit riyen nderekke kengeyang sinuwun Prabu Puntadewa. Ketsak niki niku cen pakartine mboten iso berubah. Pakartine mboten saged owah. Dangu sansaraning dangu mboten saya tobat malah tumindake nakal malah saya Maraja Lela. Tembung apa kuwi? Tembung kok Maraja Lela dibasake ora. Nggih cen kula niki nakal kula tambah ambabi wuta kok ndara. Kuwi tembung apa meneh kuwi yoan kuwi? Nyuwun pangapunten iki cah mbedugal. Ora apa-apa Kyai Semar. Malah bareng ndak pitung luwih bagus sartane luwih wigati. Yen to Kyai Semar luwih dhisik ngrampungke ingkang dadi kewajibanmu, ya kuwi nggonmu kepengin mbangun desa Kyai. Lah mengke sinuwun Prabu Parikesit duka dos pundi? Ora dadi ngopo? Mengko aku ingkang bakal matur ana ngersani sinuwun Prabu Parikesit. Ngaten iya. Iya, Kyai Semar ora usah walang ati. Merga wektu dina iki aku go ngandhi kelawan kadang-kadangku.
para wayah-wayah Pandhawa. Kayana kadangku Yayi Sasi Kirana sartane Yayi Jayasena. Sartane kae uga ana Paman Jayasanga. Ingkang mengko bakal ngundurke retu ning Padukan Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Nek nganten malah sampean sak biyantu kali gayane Semar. Yo babar pisan lahir batin aku sak biyantu. Mergo gayuanmu kuwi pancen luhur Kyai. Iya. Aja malah ngati, aja kuwatir mengko aku ingkang bakal matur ana ngersani Sunan Prabu Parikesit Kyai Semar. Bagong. Pripun, Pak? Seneng bombong sing tanpa upama. Nggih. Le bapak marep mbangun desa diwangi karo ndara-ndara. Wah, jan bejo kemalingan. Piye? Bejo kemalingan. Bejo kemayangan. Kuwi kok ya baleni bejo kemayangan. Matur nuwun nggih, Ndara. Iya, Panakawan. Iya, Panakawan Bagong. Wah, jan nek ngeten iki rak nyenengke Sandara. Kahanan teng Pedukan Karang Kadempel mengke wong 5 niku sing ajeng disidang kalih bapak. Iya, Petruk. Nggih. Nek jane ming wong 3 lho, Pak. Wis ben sing disidang 5 sisan ngono wae, Petruk. Nggih. Malah kula ngaturaken matur nuwun. Terus benjang napa le ajeng sowan teng Ngastina melih. Babar pisan wektu dina iki aku tak matur sanes Sunan Prabu Parikesit. Yen temengko wis antuk katran kanggo mantuk aku bakal bali ning Prajanegara. Ya ing Padukan Karang Kadempel, Kyai. Matur nuwun, matur nuwun. Petruk, wonten dawuh, Pak. Sadurunge padha kondur ning Ngastina ayo dikanthi kae dijanganke Lombok. Nek isih. Lho kok nek isih? Wis tak pangan 2 mangkok Pak. Pancen kowe iki nyelintis. Nggih sak ontene. Mengke nek mun telas kula dadarke ndok. Iya Kyai. Nggih. Ayo Bagong. Nggih Pak ngestaken dawuh. Ayo Mas. Ora usah metu kowe dadak nganggo kowe barang. Kapite anyar Marapurana.
mesramu nih. Wis kek kono kek do limbukan. Nggih.